ngomong sing rada banter. Wong nek kliru ora tak hukum kok. Nuwun sewu Ndara Putri ajrih. Wedi ngopo? Nembe sepindah. Yo karo sinau. Anjir. Ngene yo Yung. Nggih. Gandeng ning Taman Sari ki sing eneng mung kowe. Sedhithik aku tak cerita. Oh, nggih Ndara. Ning ngene. Sakwise aku mengko cerita karo kowe, aja nganti perkara iki nganti teko ngendi-ngendi ya. Oh, nggih, Ndara Putri. Pripun? Ngene lho. Janjane ngono. Aku iki isih wedi. Lho. Wonten menapa, Ndara Putri? Aku arep kondo rawani, Yung. Lho, lah kenging menapa? Kira ngerti. Nggih. Saiki aku wis diboyong ning Malawapati. Oh, lanse. Minangka garwa Prameswari. Heeh. Ing kamangka kabeh kuwi mau selak karo batinku. Lho. Kok saged kados mekaten, Ndara Putri? Aku ora bisa leladi karo Sinuwun Prabu. Lho. Piye? Lah, oh, jenenge wae aku ora duweni rasa tresna lho, Yung. Dados jenengan menika piye? Aja goro dahadu mbok aku diewangi mikir piye carane supayane mengko yen to Sinuwun Prabu tindak ana ing Taman Kaputren yen to panjenengane kuwi kepengin tak ladeni aku ben iso semaur ngono piye ngono lho Yung. Pripun nggih Ndara Putri? Lah napa kula ganteni mawon? Kowe kok iso eneng-eneng bae lho iso. Nuwun sewu Ndara Putri. Terus arep mbok ganteni lah rumangsamu apa nganggo sandal ngono apa piye? Ampun, ampun duka lenggah mriki malih mriki-mriki ya Allah. Mbok coba kowe matur karo bendaramu. Nggih. Supayane aku dibalekke wae. Aku mau ning kraton gedhe ngene iki yo. Jenengan kedahipun kan bingah to Ndara Putri kok malah aku ora iso seneng aku luwe becik ning desa tinimbangane ning kraton. Alah, lelek kula nggih pilih ten kraton to Ndara, napa-napa pun wonten gek cemepak. Cemepak piye? Halek anu mawon, kanjenengan nembe napa? Sedih, susah. Anu menawi kula paring panglipur dhumateng panjenengan pripun ngonten kersanipun panjenengan radi bingah ngonten lho. Ya muga-muga wae sakwise kowe menehi aku panglipur atiku iso rada bungah ya yo. Heeh ngonten nggih Ndara Putri jenengan lak sarejek ta? Iya. Nggih nggih kula paring panglipur. Mas, mas, mas. Mas. Nek njaluk aja ngono kuwi engko ndak yagane gila. Lah pripun? Lah, mosok yagane gila to Ndara Putri wong kula. Nyuwun dolanan. Wae ora sang aku. Mas, aja ngono kuwi. Nuwun sewu. Piye? Jaler. Heeh. Mawi jaler kan Mas. Nyeluke Mas. Lah nggih kan leres to nggih. Kan arep Mas, Mas, Mas. Aja nyalke ngono kuwi. Lah pripun to Ndara? Sing apik ngono lho. Kowe iki ning kene iki abdi kraton lho. Senajan kan jenengan kersanipun bingah. Oh, kaya ngono. Mengki lek jenengan namung sedengan kan kula nggih. Ya wis sak karepmu kono sak polah-polahmu. Eh makane Mas, Mas, Mas kan ngonten kan. Isyo. Lah jenengan. Heeh iya Yung. Ndar. Nyuwun gendeng nggih dipun sekan. Nggih. Sai. Oh,
untuk ngecandat Dara? Dara Putri? Tokno. Oh, dilanjut ke mawon, lagi ke mawon. Oke, lanjut Mas. Cancane kowe nang endi? Gelagatmu secerah ngopiani. Mundur. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak Ketemu bendaramu kok sajak gumun. Ini ngopo? Ini lendoro, gak dorong ini. Anu kok meniko tambah lek bahasa Inggris. Apa kui? Aku ora ngerti. Salah. Anggi. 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 Alalala. Jempale. Nje. Piye anggonmu nglipur karo bendaramu Setyowati? Oh, nje alhamdulillah. Menika le pun alah njenengan pirsani ki ambak lah muten. Muten sak kula jlentrehno ngonten to. Piye mah? Kok gembrobyo sih nyambut gaya apa kowe iki? Kula wae bar disipi kale Pak Kendang niku le. Sip ngonten. Njenengan anu. Ya wis kono nang pepungkuran. Nje, dalem anu ya. Pamit nggih. Dara? Loh aku jombo tinggal. Apa kuwi ngene iki? Lek kalih kula kan. Lek kalih jenengan. Dalem pamit nggih, Dara. Aja ado-ado yo nggih. Nggih. Aduh.
Diajeng Setyowati. Nggih dawuh tinimbalan sinuwun. Ya kene, sakwise aku tumeka ning taman, sliramu mungkurake marang aku. Kedahipun panjenengan boten sisa tindak wonten ing Taman Kaputren kok sinuwun. Kok bisa kaya ngono? Ing kamangka kowe iki garwaku. Aku butuh cecaketan karo sliramu, Diajeng. Terus teko garwa to. Nanging kula dereng kepengin caket kalian panjenengan kok sinuwun. Setyowati. Injih dawuh. Apa isih kurang bagya mulya? Kowe mapan oning Malawapati. Estunipun sampun cekap kula wonten ing Malawapati. Boten wonten kekirangan setunggal punapa. Nanging menika selak kalian batos kula sinuwun. Selak karo batinmu ya kene bisa kaya mangkono. Kula langkung bagya mulya menawi to wonten ing Karang Pradesan. Nanging sampun dipun dukani nggih sinuwun. Setyowati, Setyowati. Rikala semono aku sing bisa mupu Girisami Jemboro. Lan kowe saguh tak boyong ana ing Malawapati nanging ya kene. Ingkang saguh nak boten kula nanging kadang kula Kang Mas Madrim. Nanging kabeh mau ya mung merga saka kowe Setyowati. Piye nek wis ngene iki coba kabeh mau merga Kakang Madrim. Diajeng Setyowati wis to. Yen isih kurang bagya mulya apa sing kurang? Coba kowe matura Diajeng. Boten. Kula namung kepengin wangsul kok sinuwun. Kula boten krasa cumondhok wonten ing Malawapati sinuwun. Kowe aja matur kang kaya mangkono. Apa kurangane projo Malawapati? Sarwa-sarwa kowe dicukupi. Kowe sarwa diladeni. Apa isih kurang? Mbok menawi kemawon mboten namung kula kedahipun. Sedaya para wanita menika kepengin sanget kagungan garwa kados panjenengan. Nanging mriku rak benten to sinuwun. Para wanita menika anggadhahi raos tresna kalian panjenengan. Kula mboten saged tresna kalian panjenengan sinuwun. Aku kang ke taman wuyo. Sampun dipun lajengaken Yesu nuwun. Kakang Madrim. Marang sira satya wati. Kekonangabyaring tawang kalintang rasane satu humustika neng wang mong siro kang merak ati punten dalem sewu. Setyowati. Kula sagat dados garwa panjenengan. Nanging kula nyuwun panjenengan sampun ngantos meksa dhateng raos sing manah kula. Lan sampun ngantos panjenengan meksa supados kula ladi kalian panjenengan. Kula mboten saged sinuwun.
tak rewangi aku ngeres-ngeres katresnan karo sliramu nanging ya kene. Setitik wae sliramu ora bisa tuwuh rasa tresna marang aku. Setyowati, Setyowati. Prajurit, aku njaluk suwane Kakang Bathik Madrim. Aku pengen mulih Kakang Madre. Kang Jengra. Sampun ngantos ngendika ingkang kados mekaten. Jalaran panjenengan sampun dados garwanipun Mbah Prabu Angling Jar. Nanging kabeh ki mosih lak karo batinku, Kakang. Aku ora bisa lelati karo sinuwun Prabu Angling Jar, mo ayo bali, Kakang. Kanjeng Ratu. Kirang Bagyo Mulya menapa? Dika cumondhok wonten ing negari Malawapati. Dika ngersakaken menapa kemawon tartamtu sampun cumawis. Ora. Aku ora kepengin pondok donya, aku mung kepengin bali, Kakang. Matur ngersane sinuwun Prabu, aku pengin mulih, Kakang. Kanjeng Ratu, sampun ngantos mungsu sing kados ngaten. Josinu. Kakang Bathik Madrim. Dupi ngersa dalem kersa nimbali kengabdipun Madrim. Wonten ing Taman Kaputri, estunipun wonten kawigatosan menapa? Mohon Prabu. Kakang Bathik Madrim. Sedaya wonten kawigatosan sambet kalian Setyowati. Rikala semanten kula ingkang saged mupu giri sayembara lan Setyowati kersa kula boyong wonten ing Malopati nanging Kakang ngantos rikalenggan menika diajeng Setyowati mboten kersa lelados dhumateng kula. Mila Kakang, sawetawis wekdal praja Malopati badhe kula pasrahaken dhumateng panjenengan. Kok ngaten mau Prabu? Kulo badhe linggar-linggar saliro. Kepareng dalem mekaten. Injih. Lan kulo mboten badhe pati-pati wangsul menawi ndang Setyowati dereng purun lados dumateng kulo, Kakang. Mau Prabu? Setyowati. Sing kudune kowe nglenggono. Kowe mung bocah sengko pertapan. Sutaning pandhita jenengmu wae Endang. Sira kapundhut garwa dening Maha Prabu Angling Darma kasengkake ngaluhur ana ing Praja Malawati. Sewu siji ana menungso sing kaya ngono, Setyowati. Genio. Genio kuwi ora gelem lelaji marang Maha Prabu Angling Darma. Yo kene sampean malah ngluputke marang aku, Kakang. Gene ora. Punjering perkara iki ya mergo sampean. Rikala semono aku wis tau kandha karo sampean. Sampeyan nganake Giri Sayembara, sok sapa sing bisa ngalahke sampeyan bisa mboyong anane Setyowati. Sampeyan apa mikir, Kakang? Setyowati apa tresna karo priya sing menang kuwi mau? Ora, Kakang. Babakan katresnan ora kena dipeksa, Kakang Madrim. Setyowati. Ora ana jejere wong tuwa bakal gawe sengsara. Ujaring para winasis, ujaring para pinter.
wong tua monong golek akik dalan ing kamulyan anak. Apa aku kelaru? Yen to aku ngenek akik Giri Sayembara. Aku mung kepengin golek akik kamulyan si Endang Setyawati sepisan kapindho ni. Aku kepengin muncara akik pagurun ing Entara Segara. Ngarumake asmane bapa Manik Sutep. Yen siadi sak pusik kawengku dening kakung kang gedhe tanggung jawabe. Ora mung marang kawilujenganmu, nanging panguripanmu uga katanggung kanthi bener lan becik. Sira uga kudu ngerti. Yen to ngerso dalmo Prabu Angling Darma kuwi tuhune manut marang Siadi. Madrim yo apa? Madrim mung bocah desa. Kaangkat kaboyong mlebu ana ing Malawapati, kawin sudha dadi patih. Aku dadi wong nomor loro lho, Nduk. Kakang Madrim. Yo kene sampeyan iso kandha kaya ngono. Kene ora. Setyawati ora bakal kengkuh karo kebiaring jagat, Kakang. Senajan sewu sinuwun Prabu Angling dan ora bisa tak tresnani. Sing tak tresnani mung kowe, Kakang. Setyawati. Lelakon kang wis kawuri aja mbok ungkap. Kedadian-kedadian kang wis kelakon aja mbok eling-eling. Kowe kudu eling Setyawati. Yen to Setyawati ing wektu dina iki wis dadi garwane Maha Prabu Angling Darma. Mongko Maha Prabu Angling Darma wong kang duweni panguwasa ana ing negara Malawapati. Yen nganti Maha Prabu Angling Darma kogel penggalihe. Aku kalepetan dosa. Banjur aku nampa Pidjanapati. Ora. Guluku kakethok digantung ana tengah-tengah nyalon-alon. Kowe seneng? Yento nganti sampeyan dipidjanapati aku kok kudu dipidjana, Kakang. Ayo mulih ning desa, Kakang. Aku mau ning Malawapati, Kakang Madre. Cupluk. Cupluk mundhuk. Ujaring para pinteran para winasis. Kae kudu bisa mulyakake wong tuwa. Ana tetembungane mendem jero mikel dhuwur. Mendem jero tegese nyimpen wadine wong tuwa kang ala. Mikel dhuwur nguncarake asmaning wong tuwa. Kuwi tegese anak ngabekti marang wong tuwa. Setyawati, sepisan ne. Aku kondo karo kowe. Kowe gelem leladi marang ngerso dalmo Prabu Angling Darma. Ora. Aku ra bisa, Kakang. Aku aja mbok peksa aku ra bisa, Kakang Madrim. Tak peksa kowe wangkot, ya. Setyawati. Tanpa guna batik Madrim urip ana ing Malawapati. Aku ora tau. Kang sampeyan aja tumekane pati, Kakang. Aku ora bisa urip tanpa sampeyan, Kakang Madrim. Kene yo kowe nangis. Kowe netesake waspa. Elohmu tumetes ana ing lemah ing kono nuwuhake lemah kang sangar. Setyawati. Aja mbok pambeng. Aja mbok ndakake aku tak mati. Ora. Tak mati wae. Jo Kakang. Iki dilebokke dhisik. Gini aku mambeng marang karep. Yen karepmu ora iso dindakake, kekarepanku aja mbok elekke. Tinimbang aku kelangan sampeyan,
Aku manut, Kakang. Kowe gelem lelati marang Mawa Prabu. Ayu tenan nek kaya ngono. Neng apa? Ngopo mau dadak arepe mati barang? Wong patune kok arep meksa kowe kok. Setiawan. Bagyo mulyane wong wadon mono yen kawengku dene salah sawijining kang kakung gedhe tanggung jawab iki bisa mbagyo mulyaku. Mulus Setiawati. Nanging Setiawati gelem lelaji marang Mawa Prabu. Aku gelem, Kakang. Gelem tenan. Tak upadine. Aku gelem mergo sampean Kakang Madrim. Mergo gedhe tresnaku karo sampean.